sampean tuku pintu ki padha kali tuku pintu. Kok nak ketemu kayu ana sing kuwil, ana sing goang berarti ngapusi kudu asli gaji. Nah, makane sebagian tak gawe gaji, sebagian tak gawe petung. Anak gaji niku lho, ketemu paku, ketemu pring, ketemu kesi gak apa-apa. Gak usah sampean cabut. Gajine regane piro Mas? 20.000 Mas. Kuwi gaji penting lho, gaji paku gak apa-apa. Regane 20.000 Mas. Makane sebagian tak gawe gaji, sebagian tak gawe peso. Landepe kaya ngopo ya penak wae. Lho gaji kayu ya luwe penak, luwe gampang wong iki gaji kayu. Gaji besi. Nah monggo 20.000 Om. Gajine tak hitung 20.000 mawon. Sing pengen gratis, sing pengen apa monggo. Aku nak nambah peso siji takut yang mangewo. Jadi selawewo untuk gaji untuk peso pak. Mergoni nopo kok adole murah. Mergoni gawe dhewe pak dhe. Nah orang gawe dhewe gak adole murah. Makanya peso ketemu kayu atos, ketemu kayu mpo, ketemu balung. Gak ono peso ini tuwil guang melot gak ono pak. Gue ngasah tak hitung 20 pak. Caranya gampang, caranya ngasah tak warai. Lah ngerti ini. Nah, mas peso ini mau lah depo ngomal lo mas. Nah itu biasa. Nah anak kulo gak ngapusi. Angger ning kene landep, ning omah yo landep pak dhe. Niku kelebihane pesone kula ngeten iki sami. Nggo ngasah guling mungkin ngeten iki lho, Pak. Dewe aja kate. Sama-sama nggih. Cape 20.000 njenengan nambah asahan kalih peso. Bapak teng mriki anggere mendete loro tak kurting 5.000, Pak. Gene nek mendete loro ora mendete setunggal gak ono sing tak kurting. Nggih. Monggo. Penak Pak ngeten iki tak cobane kalih pecil gak apa-apa niku. Nggih, wong niku kula coba menan. Monggo. 20.000 kok ora sampe nambah peso siji tak hitung 20.000, Pak. Pokoknya teng mriki anggere mendete loro tak kurting 5.000 nek mendete kalih. Ya mendete kalian tak kurting gak usah lewu. Iki pesone sing nggih, pesone sing alit, Pak. Itu gak usah lewu enten, Pak. Kembali 5.000. Lah monggo. Nggih, sing alit niku kaya bapake niku. Nggih. Kados bapake niku, dadi anggere mendete loro tak hitung selawe, Mas. Gradine sami langsung dipakai, Pak. Gradine pun mboten mikir melih. Nggih, matur suwun. Nah, ini sapa, Mas? Niku bahane bekas gradi gede niku lho, Pak. Nggih. Bekas gradi sing ageng niku. Nggih. Makane niku nggo gradi wesi gak apa-apa, Pak. Monggo, 20.000 Pak, asae Pak, tak hitung 20. Kuwi nak sampe nambah peso mleh, siji tak kunting 5.000. Dadi nak nambah peso setunggal tak hitung selangkung, Pak. Lah niku kelebihane asane niku, kok sampe nggo ngasah gunting, ngasah arit ora nyampe setengah menit, Pak. Tanggo ngasah gunting tinggal ditarik memburi mawon. Lah niku kelebihane kita ya. Pripun, Pak? Mun biasa mengki kula cobine, Pak. Nah, sing ngeten-ngeten mun biasa danten. Mun kula asahi danten. Monggo 15.000 sing cilik loro Pak. Nah, kali asae tak hitung selangkung. Nah, tak cobane Pak, kok nang ati ga iso iku rasa dituku gradine kula. Nah, penake ngeten iki lho Pak. Nggo gradi kayu mbok ketemu kayu atos, ketemu kayu apa gak apa-apa penak kali penak Pak ngeten iki. Nah, kembali. Oh, 30. 30 iya. Kembali 5.000. 30 ya tenane ngoten. Oh nggih. Oh nah. Lah ngeten iki lho Pak, penake ngeten iki. Lah engko nak ketemu paku ketemu apa sampean gak usah dicabut Pak. Lah langsung diterak mawon gak apa-apa. Nah, gradine kula ngeten iki. Niki kelebihane gajine kula ngeten iki lho Pak. Niki asli gaji, bekas gaji gede niku. Makane nak sampean tuku peso niku kula tak bacok-bacoke kayu gak apa-apa Pak. Wong iki padha sebagian tak gawe peso, sebagian tak gawe gaji Pak. Lah niki gajine telat monggo. Tami nggih, nggo gaji kayu kabeh, niku nak gak iso nggo gaji kayu sampean gak usah tuku Pak. Berarti kan ngapusi bakule ora gaji kayu ngeten iki lho. Penake ngeten iki lho Pak. Nah ngeten iki. Lah nggo gaji kayu penake ngeten iki. Nah penak kali penak cepet kali cepet Pakde lan ngeten iki. Monggo sing pengen degradasi nggih sak di sana ya. Mboten sak biasa dipakai langsung saged. Monggo 20.000 Pak. Nggih, asa gradine nggo tak hitung 20 nambah peso mboten? Nah, pesone sing ndi? Nggih, sak meten iki 20.000 dadose. Nah, tak asake sekalian pesone. Nah. Dadi nek njiko loro tetep tak kurting gak 20.000. Nah, mriki nek mendete loro, pesone nggo buke. Nggih, wong dit 20.000 entuk peso entuk gradi napa larang? Nggo bapakne. Nggih, gak larang Pak Dhe, mergone gawe dhewe pesone Pak. Monggo, ning pengen ndek peso asahan apa asahan? Peso monggo 20. Oh, selangkung Pak 25. Pokoknya pesonya 10.000, nah asalnya 20.000. Ini nak mendete loro, tak korting 5.000, nggih. Nak ambil dua di korting 5.000. Nggih, matur suwun. Monggo. Susul Pak. 15.000 mendete loro Mas sing pengen ndek peso landep monggo. Kabeh gaji kabeh nak liyane gaji kula gak tau duwe. Nah niku kelebihane pesone kula ngeten niku Pak. Mbok sampean nggo kelet, nggo bacok kayu, nggo bacok napa pring mantun pesone.
cilik tapi kekuatannya sami kali benduk sami. Nah niku monggo kelebihane bahane gaji ngeten niku lho Pak. Ketemu kayu atos, ketemu kayu mbok gak apa-apa. Pelarang gak larang kula nak dodol 15.000 loro. Asah biasane 30.000 kok ada gunting ngene yo. Tinggal ditarik ke belakang nang gunting. Iki nanggo aris sampean ngeten iki. Ngisore kali dhuwure mawon. Nah, nanggo besok cukup ditarik mengisor. Nah, ngisor kali dhuwure. Kok nak wis ngeten iki mbok sampean nggo nyukur rambut lho iso. Biasanya 30 asah itu Pak Ji. Ning kene 20.000 lho tak kei asan tak kei besok. Nggih. Monggo gak larang kula nak dodol Pak. Kok dodole murah meriah. Nggih 15.000 entuke loro Bapak. Lah nggih. Monggo. Monggo 15.000 mendhet loro Pak pesone Pak. Asli gaji kabeh nak liyane gaji kula gak tau duwe. Lah niku kelebihane gajine kula pesone ngeten niku. Makane sebagian tak gawe gaji, sebagian tak gawe peso. Mun nak tuku gajiku mbok sampeyan nggo gaji paku gak apa-apa. Regane gak larang 20.000, 20.000 ngambil peso satu yang kecil. Lah niku nggih kembali 5.000 ya. Mari kita lihat. Makanya nak ngati tuku arit ku gak landep tak kono jolke yo dadi buang maneman. Mengke kula nggih kula balekke kali sing damel meleh. Bapake kula kan garansi kali sing bawe Pak. Gak landep mengke dijolke ajeng dipande meleh lah ngeten niku. Makanya nak ngati tuku arit ku gak landep kula kan ngijolke. Nah regane 70 sing cilik regane 20.000. Landepe ngeten niki Mas podo karo silet. Monggo golek-golek kanggo buke 15.000 mendete loro pesone. Gak larang 15.000 mendet kalih. Kabeh besone ketemu kayu atos kayu mbok gak apa-apa. Monggo Pak Dik, mangulih. Nah, monggo. 15.000 entuk loro, ngono nak karo sing gedhe siji 20.000. Lah sing saingan niku cukup Pak. Ngarep iso mburi iso. Lah niku 35. Nggih, ngono nak sampean nambah peso siji tak hitung 40 Pak. Kula pun sanjang anggere mendete loro tembus sampai belakang Om. Nggih, besone kula iki sampai belakang. Makanya nak sampean kok gak percaya dibuka oleh ning kene gak ono barang ngapusi gak ono. Mun nganggo separuh tong itu berarti ngapusi. Nah anak kula gak iso nak ngapusi Pak. Ning kene langsung tak buka jadi langsung tekan mburi tenan. Jadi nak bendu tekan mburi ngeten iki gak bakal ucul Pak. Bahane nopo? Ning ngeten iki bahane sing gumotong kertas sing fotokopi niku. Makane ning kene tak gawake kayu sing gedhe-gedhe. Mun tak batoke kayu ngeten iki gak cedhas, ono sing cuwil, ono sing guwang berarti elek bendune. Nah ngeten iki lho. Ora asli pir. Nak kula sing tak gawa sing asli pir kabeh. Nah makane ngeten iki coba langsung nggih ana pilihane loro nak sing ngeten iki nggo motong kertas sedane swidak ning nak sing ngeten iki sing biasa petukir regane 45 nah nggo suket penak sing iki lho Pak nah nggo bapak suket penak sing iki nah niku arep teko Jawa Timuran iki pokoke garansine sebulan Pak Dik menak nganti gak landes sampean beto mriki dijolke mboten apa-apa nggih ora apa-apa Pak Dik nak kula wani garansi nggih nak nyoto arep landes mesti wani garansi Pak beda kali wong idran arep plat kula gak tau duwe sami jenengan tuku pesone kula nak nganti gak landep kok sampe garane ucul napa dijolke gak apa-apa wong teng omah kula gawe dewe garane ngene lho gacoke kayu.